Kanjeng Sultan Agung nggelar tirakat malam tanggal 1 Sura ana ngising segara kidul ya mak bener. Dene wejangane sing kondang ya kuwi wejangan sanem utawa sa cacahe 6. Sa cacahe 6 ki apa wae. Ingkang kababare wong urip kuwi kudu tumindake siji sak titahe. Kaping pindho sak kepenake. Kaping telu sak perlune. Kaping papat sak mestine, kaping 5 sak cukupe, lan sing kaping 6 ya kuwi sak benere. Yen piwulang sanem kuwi mau dilanggar kuwi walate gedhe lho nggih. Merga wong urip sing ninggal piwulang sanem mau racak ora bisa ngunjara napsune dhewe. Kepara malah padha nguja hardaning nafsu utawa nguja hardaning karep